Tak omongi ya. Wong wedok sing kerja ning luar negeri merantau dadi TKW kuwi, sing jaremu ya, nek wis kerja ning luar negeri, terus ngijolno bojone, terus duwe ngene-ngene, kuwi ora 100% salahe wong wedok. Ngerti apa ora? Dong ora ngono kuwi. Biasane ya bojone sing nang omah kuwi sing ora bener. Biasane lho, wis enek sing jaleri. Nek ora enek sing jaleri, kuwi 1001 ngono kuwi wong wedok ngono kuwi. Biasane bojone sing nang omah kuwi wegah kerja, lumah-lumah tok, gaweane iki leda-lede, ora ndek dhuwit njaluki dhuwit bojone, biasane malah dhek iki malah sak senenge dhewe, malah dienggo keplek, arek dienggo ngene, ngombe, nggih mabuk, dolanan wong wedok liya, ngono piye nek dadi wong wedok? Ora iso diharapno to? Percuma to dadi bojo? Percuma ndek bojo.